Petugas Satpol PP merek Damkar Kutha Medion merek TNI Polri nyisir panggon-panggon hiburan bengi nang Kutha Medion bengi wingi. Operasi iki nyasar panggon hiburan sing enggone nang Dalan Es Parman, Dalan Trunojoyo merek Dalan Medion Ponorogo. Operasi gabungan iki gemite idran ombenan alkohol nang wilayah Kutha Medion. Kepala Bidang Ketentraman Ketertiban Umum Merek Perlindungan Masyarakat Satpol PP Karo Damkar Kutha Medion, Gamal Arfan Afandi ngomong, operasi iku nerusno peraturan daerah utawa Perda Kutha Medion nomor 8 tahun 2010 perkara ketentraman merek ketertiban umum. Teko kasil operasi iku petugas nemokno kurang luweh 6 liter banyu londo arak Jawa sing diwadahi petang botol banyu mineral. Sauntara iku Pemkot Medion barek teges gak ngolehi panggon hiburan ngedol banyu londo nang dukure 50%. Perkara iki dipiji kategori investasi gak sehat sing iso nggarai sumpeke masyarakat. Kriswanto, JTV.